Cak, cak, kasih apa? Wedine ndak mangan, wedhus sampe diklimbeti. Toleransi ya. Ngono yo nyowo. Oleh ditulungi tak ra yo? Hah? Oleh. Ditulungi kadang rusak oleh. Nah. Apa ngene aku ndak tahu cak yo. Apa ngene iki wedhuse seneng diklimbeti ngene iki? Yo nemen senenge. Jadi kan enggak tahu rumah terus ya. Rumah. Ngono yo. Masih bawa kayu, enak lawang. Ini anu saudara, Pak Muji ini mantan sopir. Mantan sopir sudah pensiun, sudah tua, boyoke sudah legrek. Alih profesi jadi petani dan peternak, ternak kambing. Bosen nyupir, bosen katanya. Mangan di ebong tok, bosen. Boyoke sampai legrek. Boyoke legrek kayak nyupir. Jadi dia ini cerdas karena sudah tua, akhirnya dia beternak Pak Muji ini. Kambingnya ini 30 kakinya. Aku sih iki lho, anu nulungi ngene iki jane males aku nulungi wong ngene iki sini males aku. Tapi yo nggih konten iki. Oh, males kok nggih konten. Wong e gregeno. Kurang enak ya opo? Gak cukul. Aku lek tak tinggal tak klebeti cukul, lek cukul sak akan ngrimpeti kanca. Wes ngene iki daerah cukul lek. Salutane. Kira nol. Lek ngongkosno madangno kebon iki ya 200 yo entek. Hariane. Iya. Jajal kilo Cak Joko. Ndak 200 saking. Awak tidak dibayar. Wae wis. Konco. Saiki nulungi nglimbeti, Bro. Blayen awake dikon nulungi nglimbeti ya apa? Karena sik tumpon saiki sing duwe ramban dikon nulungi nglimbeti. Iki tak tinggal nginan cukul. Lek cukul. Ya nek cukul dhuwit ndak apa-apa. Iki kan ndak langsung dari rabuk iki. Masih teko pertanian dian ngono. Tapi anu yo apa iku lho, ndak ngoyo yo nek wedhuse nek diklimbeti ngene kan ndak ngoyo yo. Kali ngelalar tok ae. Cuman seneng masih kuwe apa. Lek mari dilihat pisan di arep palunganku. Nek alum ndak apa-apa anu Cak, nek alum. Oh, mangane kanane tak kek. Libat di kene lek alum yo soro. Ndak anu nek momene wis kadang alum dipakano klimbetane apa arep sik wedhuse? Oh. Nek diklembete alum nek. Oh, ngono. Loh, sampean kan duwe chopper, mau dicoper ya apa? Kan sak kayune kan. Arep yo nek mau sak kayune dipangan ngono. Lho sing jare tuku teko endi kok teko Kediri kok? Pancet. Hah? Pancet. Oh. Bener katanya Perindra. Piro tukune men? Anu 500.000. Murah nih ngono. YPD mlaku mundur. Iku ongkir apa apa dikirim apa? Oh, piro ongkir teko kono? 300. Murah. Dhewe ndak piro mesti barate motore dhewe. Tapi kan oleh nglencer kan. Jawabmu, bapake ketok petang-petang. Oh wis. Jadi aku kepingin lah dolan-dolan nang Blitar. Ndak. Nomornya anu iku lho. Parno iku lho. Tapi kayaknya mati palingnya. Aku ndak tahu iki nomere. Yo gratis nek melu warno. Ndak nek metu iku kate tak kon mampir ngono lho. Alon-alon lho. Pertama alon-alon kan memang solar. Oh, ngono. Masih kurang 2 kilo lek ngantuki meneng kono turu.
Loh, tapi ya ngono carane jenenge supir kan harus jaga keselamatan. Lek kurang 2 kilo iki. Loh, nek jenenge ngantuk ya apa? Golek Tuhan. Itu tuh randupani ngantuk turu jare. Baru kepadangan kancane sing kate kirim ngenteni. Aku lho, apa? Turu tuwenang aku di omah. Ya nek ditutukno kan der ndek embong dadi molo. Tak sehat aja supir. Warna teko budal. Duh, lah ya kok kuat cak ya warna kuwi. Paling kuat supir andalane Pak Rizal itu. Ndak temenan kok. Oh, aduh, temenan. Tapi anu. Awake ndak bisa tapi. Oh. Kayak empluk-emplukan. Jakarta terus lanjut. Guyon biyen ndek UD paling guyon. Tapi lek wong ndak kenal wedi. Iya, kalungan kaya preman ngono. Kalunge putih. Ndak kalau lek ndak wong ndak kenal wedi potongane potongan arah. Heeh, rambute apa cepak. Ndak kenal ndak ruwengi guyonan. Wah, ayang apa? Delok nih. Apa dani kaos tangan yo tumpes yo. Loh, jane kan kudu ana iku sing kaya apa kok. Ah, kaya ngono iku enak asine. Iki ngarep pirang bentel, Cak. Marine man mulih. Lah iya watu iku lho teko ndi jarak watu iku. Kon daru critane mangane takono. Ya apa ceritane iku? Zaman kon durung lahir. Hah? Ya bapakmu barang durung lahir. Hah? Termasuk aku barang durung lahir. Ah, ya apa iku? Itu kan bledos. Oh, ngono ya. Ya apa sih? Nah, terus ya apa? Akhirnya waktu itu teko Semeru menang ning kono. Tapi munggah ndak kuat. Anu yo banjir Dik, anu kali iku yo. Loh, mosok banjir kok ngono gedene. Wong iku dudu arah aliran Semeru banjir iku, Cak. Dadi. Nah, Dek. Besok kok. Paling mbledose biyen Semeru iku watune ngono gedene. Iku nyene nyoto cerita iku yo. Lah, iya nyene tau meledos. Iya, mbuh taun piro biyen kan ndak ero. Anjing, Dek. Kok wedi, Dek. Labruk kok apa kok? Ayo. Oh, iki apa kok? Itu di Semeru. Yang kemeruki kok. Berarti kaya ndek kali-kali rame, kali cilik watu ngono gede-gedene iku ya teko kono biyen. Nalikane biyen sik jaman apa? Zaman sepur lempung. Nah, apa ngono? Apa ana anu sepur lempung iku? Ana biyen lah iki. Ya ana sepur lempung iku lho, aku tau duwe. Gawe sepur teko lempung kok. Ono nduduk jagane kakus kan seneng arek. Sepur lempung. Wis apa ono? Ndak tahu kok ngene gawe sepur lempung. Itu kan ono nduduk jagane kakus. Arang kelompok arek cilik. Oleh lempunge. Nah, ya iku. Gawe topeng. Payah rek. Ayah. Mosok ngene kate glindati ae iki. Payah sih. Duh, payah. Enak sih dari kopi saudara. Wis ngene iki wong tani. Tani pengawuran. Tapi iki nek ndak tadi kepreset nek teles. Hah? Preset. Kan ketok karuan timbang blumbange iku. Tuh. Lek blumbang kan ndak ketok. Lek iki didak yang wong. Lah ya iku. Iki cilik ndak usah, Cak. Tuh. Wah sih Cak temen-temen sama ini. Wah kayak temen. Kok nglimbeti tok awak nduk bayarane iki. Lek madang iku kebon milih 200 tek kanane. Lah kok lu gopo ngene, Min. Ya lu nggo iku wis. Iki pengelimbetan iki jenenge. Tapi nyene yo, nek nyene open iku wedhuse lemu. Nek open. Tapi yo nek
ndak open. Saking opene drijine iki sampe iki perih iki. Si saiki aku bilang mbok deloken kayu lek ditung. Kok leleran di pondok barang kok. Oh. Pondok ndi? Riko, Oh, kayu ku. apa ora kayu klebetan. Dicakne dadi rabuk. Lek tak tinggal potong ini kan cukul. Apa kesuk aku lek ngeramban tak klibeti terus karene tak encep-encepno. Yo, Di pinggir kopi. terserah ning ngono ku ndak oleh wae mulai ndak mulai. Iki ora apa-apa terserah. Mari tak sawat to nang wonge. Iki jarane wong nyala. Kok nyocot e pitung bocul. Bisa ngewu. Iku ndek kono ku potol kopine ku. Duh, iki wong. Sopo ora? Lain wong iki ndak kena kandhane iki ana wae potol. Cerak nang wong. Ya sapa ya wong ngramban iku. Jadi Jadi kudu nyocot sul. Nek ana wong mrene iki kudu nyocot. Tak nyocot, nek ndak nyocot kandhanane angel masih tuwae kandhanane angel. Anu, apa sing sampean rumah pitik kaya apa ya perkembangane pitik telur ya? Lha iku nandi kok? Ngene. Pitike kok sik pancet berproduksi. Hah? Payu lho, ndak payu ora ya. Wis mari didol kok. Payu piro? Afkirane pitike. Kok larang temen. Oh, aku tuku pang polo di pasar. Aku ndak oleh petang polo. Dunyan ning ngene iki lah. Ini kancane dikon nulungi jenenge tandane wong kedunyan. Kancane ndok le meneng. Aku mau sekarang sampean ndak budal ya, kan budal sik isuk yo. Apa lunga paling nang mbek bojone ndak ngono ya nang memoro tuane ngono. Wong wis awan kok durung menjudul ngono. Kok nono sepedae ngono. Dadi abane sepedae. Nek areme percaya aku rek, iku rek. Isolono wis. Areme. Sip nek. Areme sepeda apa iki yo? Modif. Ndak. Asine sepeda apa? Sepeda lanang apa? Tuh, enak nek kowe. Asine kan asine lek racing iku. Yo nek jole nek wong iki nek tomboke gampang. Tidak apa pokoke iki kurang-kurang kan yo. Iku. Penuh perhitungan nek wong ngene iki. Aku ndak sing njaluk dhuwit, Sul. Iki kan 3 wulan kas ya kena gampang. Tapi kuwi semi iku. Saiki wulan apa iki Rejeb. Rejeb. Ya Rejeb ruwah. Poso, Sawal paling ya Sawal dodo maneh iki. Sawal selo lah wis. Ya tangulan dhuwur maneh. Ngono ya apa? Larang aku gini itu ramban 650. Oh, iku. Nah, delon. Ngene wis ajar kemprus. 650. Ngene iki wis ajar monyos. Monyos iku goro, Saudara. Ramban semene 650. Monyos iku kaya iku lho. Wajan diindel, ditumpangno kompor, terus disiram banyu nyos. Ya monyos ngene iki wis. Iku diarani kemonyos. Ngono kok nang wong 350. Tapi marane sing mburi iki ndak oleh 350 wis. Oleh. Tambah murah. Ndak oleh. Ndak oleh wis. Jare wonge dikon nulungi. Nek sampeyan diperes apa ya wedhus ya? Apa nih? Heeh. Kok tak perlu. Piro iki anu per liter saiki nang pengepul? Bro? Pancen nang wong lor ya? Di bolon dhewe ya? Di anu. Oh, dhuwur. Susu kambing dari peternak 15.000. Dari peternak. Ini ahlinya peternak kambing nih. Ya ahlinya monyos. Ini ahlinya monyos ini. Kaya wis nek ndelok ngene iki kate ngadepno terang yo. Kaya cuacai lho. Durung yo. Ya ngono lho, wong pikirane cerdas. Yo ndak cerdas yo. Kalau ndak dijual.
Nah, ini saudara, ini aslinya lulusan D2. Kuliahnya jurusan D2 ini. Nah, kuatire iku lho, nek wong ngene iki lho saudara, kayak rabuk mendol mburi, kaya wong blangkonan. Ngono ku ngenyangi ramban sak enake dhewe, sakne dole dhewe. Dadi sakne sementara sih ngono. Wong dik 100 wae durung tak keruk nek aku. Kali sak tapi wis. Yo iya karene sabene ya. Sing sabene kan embonge kaya ngono iku dadi ate nggawa apa yo dalane ekstrim kaya ngono iku. Payah, payah. Wah, wis bentelono wis. Aduh, rek opo iki rek? Ngetan. Semut geni. Ndak salah sing ngetan kono dalane anyar rek. Ngetan. Oh, dadi sepeda wangi ndek lore watu iku ya yo. Ya doh kene rotone kene. Oh, dalan ndek kono. Kabeh oh, ya lek mudune iso munggah. Dalane anemen rusake yo watu-watuan kan. Ah, ya duduk jalur sepeda. Oh iya wis. Mlaku ae mari ngono. Sepeda. Bentelono wis. Bentelono. Bentelono. Mendali. Oh, si mendali saudara. Oh. Enak bentelane. Kali ini dawa tapi jane kok iso duduk ramban, duduk suket ngene iki dibenteli ya Pak Bos. Ya benteli pecis, gebokan ngono lho. Isuk mau Nah, ngono. Benteli duit gebokan, duit kertas. Dari Pak Kerto. Pak Kerto. Ah. Iki foto karo sak bentel, lek tak gocak kayune. Pinter wong iki. Reok nang wong. Langsung dungano mana iku? Langsung dungano. Iso iki. Mau disoting ku lho. Sepeda iki kurang rono wae, Cak. Sepedae, Cak. Sepedae kono lho. Diatur sampean iki gak kena. Kene lho ngadepno ngetan dadi enak sampean. Ngono ah. Wis kene. Ayo kene. Nah, kene wis. Kene iki ngidule junjunge rambane cak enak, cak ndak soro. Wah. Wis enak. Wis enak. Ayo. Duh, ya opo ngene kon junjung rek. Duh. Lah enak. Duh, ayo. Dadi ayo deret diangkat, Min. Rek abot rek. Ayo. Aduh, rek nyantol. Duh, sik. Nyantol nang suwal. Miring ya iya. Ayo. Dua. Rek. Murko ngene iki murko. Sing rambano mau sapa? Sik tak diganjel, Cak. Sik. Anu wis diganjel, Sik. Lah ini. Iya, ya info ngetok ngono wae. Lho dikongkon wonge. Ganjel kene. Wis. Ayo. Iki lho. Ayo wis junjungan. Ayo. Itu diri. Wah. Enak weh. Enak cuma. Iki jalan kono sik tas iki. Oh, duit. Lain. Enak kurang enak ya. Ayo. Ganteng. Oh, ini miring. Ayo weh. Sip iki. Tak gojekane weh. Iku kuat junjung dhewe ya. Iki kuat. Rong dino ya, Mas. Rong dino iki. Kalau rong dino kalau lah. Aduh. Yo. Sampai kaya ngono rek wedine wedhuse ndak mangan. Sampai direwangi kaya ngono. Soro temen. Lah kok soro temen dari wong tani. Wah, sip. Iso wong numpak ngarepe iki. Kapan iso? Oh. Oh, tak ajune yo. Buat.
Lain. Ya apa? Enak di rumah. Nah, wis ditulungi apa ndak iki goceki? Bisa anu ngono. Apa? Aku gini. Apa? Siapa iki taleni? Jaraku ndak ditaleni. Hah? Jadi digoceki wis. Ndak usah. Ya wis lho nek goling aja kate anu lho. Aja kate njaluk tulung lho nek goling. Barang semene kate goling. Rih aku ndak di anu. Rek taline rek. Aja nang burine ya taline kejepret kok nang motone kok. Wudu kowe. Nah. Ini langsung menan. Nah, ya apa? Taline kurang sip. Ono kaku gah. Oh, dadi sepeda ndak iso ngidul nang jurunane ndak iso yo. Tapi aman yo dalem sepeda yo. Dilebok dari kebone wong. Ngetan saiki ono dalane ya, Min. Kebone sapa? Kebone wong di Juro, Kaji Agus. Kebone Santoso sing didol Kaji Agus. Oh. Ono. Ya blusukno kono ora wis sapa nyolong pedale saiki. Ya. Panase koyo ngene iki. Oh, kileng-kileng panas. Merasa ngene ini. Aku sih ndak doyan nambung mau. Enak jak bunganu ya. Iso kandel nang rai. Mangan bungi iso kandel ya. Dadi kena srengenge iki nek iya lek bung pring sih pindahan lek bung petung wegah. Kare ndak dadi gedhek dadi sasak. Lagi sing tak ini batik. Nono. Apa sini gedhek teko petung. Terus tambah nemen. Dia takon ngomong tinggi. Takon ngepes sepedae. Ndak iso aku ndak biasa nggo ngene kare. Peken sepedae moten iki. Cek. Cek minum saudara ngelak. Minum. Hah? Ate ngopi jane cek mari ngene. Iki langsung mulai aja, ngene Cak. Langsung mulai wis. Aduh. Aku terus burine. Ya. Kawal. Piye mbono ngiwak nyung. Iki Marian lek naline. Tenang, Min. Iki tas duit to iki tak kek. Iki lho. Gawe kaya ngene. Teko suwal iki ya teko suwal. Nah iki apa ono kampluk sing sake kaya ngene iki. Kampluk. Duduk suwale rok iki. Duduk suwale dhewe. Ya jual bojoku sing. Iki. Ini mau pulang saudara. Mau melanjutkan ke Tegal orang lain nanti. Iya api yo, termasuk api ya. Oh ya sih. Nah, kira apa? Enggak maksudnya enak sampai niki kok dadi. Loh. Ngene iki kena. Yo wis karepe. Oh ngengkel. Dienakno ngengkel. Ayo. Ayo. Rek. Ayo. Ini mau pulang saudara, mau ke kebun teman. Ini mau ngawal teman bawa rambanan, bawa suket. Terus ada diri nih yo. Ndi. Kan dia. Enak sepeda. Hah? Antar lu. Mulai balik, mulai yang. Kenceng galane rek. Sakne banter. Alon-alon, Cak. Alon-alon. Oh.
Hei! Tunggu. Alon-alon deh, dundunan balik. Embonge rek. Alon-alon, alon-alon. Nah, wis pakai dek ini wis. Ya, ini kita berbicara di sini sama teman. Saya mau melanjutkan perjalanan ke Tegalane atau kebun teman saudara. Tuh, saya iri dalam acara ngerumput merumput untuk pakan kambing. Tuh. Salam bahagia. Waduh.